tujuanmu mesti pentil. Sudah kudugong, mesti tujuanmu pentil ya ta? Ayo ngomong ngaku heo. Heo, sobat-sobat onlineku yang ada di sana, di sini, di mana-mana, welcome to my channel, Brindan. Astaga, baru dilipeti mama le, gak boleh kayak gitu le, jangan biasaan ngorot-ngorot lemari yo. Duh, duh guys, piye. Kita akan cepetan. Sik. Saya sama tadi. Oke, guys. Oke, guys. Diorat-orat kelaminnya Pak Brendan, guys. Dek Brendan sih kadang jadi itu. Kuanteng tapi nakal. Maksudnya apa? Ngono kowe iki lho. Oke. Oke. Mbok pre-pre. Ana guys, aku ke mau jane arep goleki. Janjian karo ana lho tukang ngeroki lho. Jenenge Mbak Aila. Si bocil Aila. Dadi aku mau kerok-kerok guys, kok bocah aku baru adus kok ilang. Aduh, aku lagi adus aku sempat lagi sempat adus sih sore-sore gitu bar ngurusi kuape bar ngurusi apa nih ya bar ngumpet-ngumpet kelambi ngadusi anak dulang anak jemput sih jemput bocah-bocah sekolah bar ngono dulang anak terus ngadusi lempet-lempet lagi bar aku adus ngono weh pekerjaan ibu rumah tangga cih weh cikir ngono aku kok kerasa kayak masuk angin. Ailar tak kon ngeroki. Lho kok bocah ilang sih? Dia mau muni iya ya Maya. Mama mandi dulu ya. Mama aku bar ngene karo ono ngono. Lah kok ilang piye? Mbokne ancuk masuk angin kok ngene kok. Dodok ku ampek soalnya. Butuh nak pas buatan, guys. Ya ampun lah ya aku. Alah ya guys aku guys, sepurane guys ya terenek kok ngene iki selek yo ben gak apa-apa sing penting wis payo. Ngono guys ku yo kok mbok fotanku. Sik. Entot sik ngono. Piye kabar kalian semua, guysku? Piye kabare? Apik-apik to? Semoga baik-baik saja ya, guys ya. Ning kono, ning gonmu berada dimanapun itu. Dadi, guys. Apa nih kok gatel ndasku? Dino iki, guys, mbuh nyapa aku pengen vlog. Nge video sing banyak-banyak ngono. Tapi kok terkendelaan atau kira sih nonton kayak ono semangat aku loh guys, semangat mbok ne ancok semangat gaya video mbok ne ancok walaupun unfaedah ngono semangat aku rasa lunder. Nyapa ya ntar tak semangat terus aku semangat gaya video ngono guysku lek ane pram-pram dina iki gaya video sepi dadi rada mieng ngono. Terus enak waktu aku buat nunggu video sih ngene-ngene ning kampung dhewe. Pengen metu jane tapi ngerti dhewe to guys, aku kan duwe anak bayi, duwe anak cilik. Terus arek ndi-ndi iki adoh macet ngono dadi aku males ngono lho. Terus bocah-bocah iki sekolah, pisan sekolah iki aku repot nang anak sekolah iki sepeng menit iki. Jret. Lah lagi 3 menit bae. Dia aku repot nang anak-anak sekolah kan aku repot to guys, nyiapno kebutuhan nih antar jemput walaupun yo asline ngantar jemput enggak juga sih mergo tak kon numpak sepeda dhewe. Cuma iki kadang ki aku ki njemput ngono lho. Walaupun dhek numpak sepeda tak tetno kongguri ngono guys. Ngono. Terus karo ge bekel ngono kuwi nyepang no. Apa to bre? Jadi ngono ku guys. Ketelan ndasku iklan dulu. Tak anu ya skip ya iklan ya. Wis ki lo nontonane iki lo kok ngomelon iki lo. Apa hak mbonjrotmu iki lo nonton ora apa-apa iki. Umpung mama berbaik hati nontono ki planet song senenganmu ki. Belan iki awal ki, balenane. Ngono guys. Dadi piye? Piye kudu piye? Toko ndi mau? Kok ngene ae. Ngono guys, aku sebenarnya ya pengen mungkin aku sesuk iki kan cacah prae iki, kenaikan apa iki? Tanggal abang mau kayak besok ini kan tanggal abang tuh tanggal merah tuh nggak tahu besok mau tak cak main kemana ya anak-anak ya lah penuh bamba sih aku ya SS Arab nggak aku kan masak eneng oma sekarang sama tuh tuh tanggal ya apa neng gary sol mayo kata enak ya leh
Ya ngono ngiri sol mayo eh tak karung dhek tak gesku ya. Dodoku sesek wetengku kembung iki tanda-tandane apa aku masuk tentara apa masuk apa iki. Ya walah. Guyonan mamak saya tak celana iki kok. Roh. Pak Brendan iki nyetel videoku sih jane cuma ini iki gas telan. Di setel terus ditinggal Pak Brendan ini iki. Iki jenenge support istri ngono. Nah, apa nih? Ono jare ini support istri guysku. Dadi sentuh ular kan dhewe. Alah, yes ngono gak apa-apa. Orang dia tahu. Kita desku mumet guys, dia mau guys. Tensiku kok tak rendah meneh. Tensiku kan rendah tuh guys. Wis perang dino kan tensiku rendah. Terus ki mau aku anus. Mumet dasku ya, kamu nih ngono tau. Aku bojoku kerja aku tak WA. Mumet dasku ya, nis. Nyusul lo ke kapal, kamu ke kapal ya sama adik Brenda nanti tak tunggu di sana. Itu kok nih sowate. Tuh kok nih sate bedos aku tambah. Oke, sate bedosnya itu gede-gede dagingnya tapi empuk-empuk. Oh, enak, guys. Rasa aja karung gonku kene cuman ya. Enak. Ning gono ditukokno sate. Permangan sate sejemput bocah-bocah. Wih, tapi desku sik ngelui ganti dhuwur tensiku apa piye? Apa piye gak ada duit ini apa piye ini? Tanda-tanda wong gak ada duit ini. Umat kepala pusing, umat. Ono kisku. Dadi lagi 6 menit. Tapi ya nih guys, kehabisan kata-kata guys, go. Ayo mau mata aku gitu, jujur aku mau mata banyak pikiran aku guysnya bagi guys pikiranku ke apa? Halo. Oh, agak lah, ngantuk guys, jam-jam yang ngantuk soalnya aku benisuk kan ngerti rutinitasku tau aku segini cerita, benisuk tuh aku bangun jam 3 pagi guysku gini pasar, terus masak wis, kudunya isu apa anu aman turu ini gendok turu, makanya mumet sekali kepala saya ini, kepala saya ini gak tau kira sama itu cenut nih bocah sing suka teriak-teriak gini ini ha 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 tahu kan sih? Iya. Tujuanmu mesti pentil. Sudah kudugong, mesti tujuanmu pentil ya toh? Ayo ngomong-ngomong aku ya. Oh enggak, enggak tenan ya. Tujuanmu pentil apa enggak? Pentil tujuanmu. Iya, Dek. Woi. Sombong kali sombong. Ayo ngono guysku. Let's go. Wong mumet iki mergo duwe ndas. Jajal ra duwe ndas ora bakalan mumet. Iso ha ngono. Tenan we. Wong duwe ndas mesti mumet. Jajal ra duwe ndas. Kelak ra mumet. Wong lara boyok ya mergo duwe boyok. Jajal ra duwe boyok ora bakalan lara boyok. Kok kertak-kertak. Masuk angin tenan lah aku lho. Nyanyi guys, karpe nyanyi tapi boh apa sih dia? Nyanyi karpe nyanyi. Wes ngono guysku ya, terima kasih sudah menonton video ini. Ngono ya, gak sasuen-suen. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa klik tombol like, comment, share and subscribe ngono guys ya. Nyuwun dukungane guys, kagem channel niki biar terus berkembang ya guys ya. Bendang mumetku ilang. Kita pentilnya sih guys. Ngono guys. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.